Ya bang gue enak ya. Nulis sekolah ini. Durian opo ta? Nek keranda uluan. Nek keran ae wae enak. Delok jam piro iku lho. Klambi ini ngobrol-ngobrol kaya ngono. Atu upacara. Ayo klambi telepon kan kok. Nggih. Awas aku nang kantor adik gak telepokno. Kan dulu. Ngelebokno nang kene isin aku. Apa isin? Wah, Lho, ini kene lho nanti kancamu situ, Mang. Sik tak jeding, Pak. Alah, apa nang Bro. Dari isin, Bang. Ana lapangan kono. Ndeni kancaku mang. Sopo ya kancamu? Oh iya, Pak. nah Oh iki. Lho. Apa nek apa ngono iku? jare dilebokno katok Pak klambine, Pak. Ya ampun, ngene iki lho. Kaya iki lho lah, apa kon ngene dadi ngene iki. Iya. Apa niki dadi wong gendem ae opo niki. Ah, demo urip masalah. Wis mbok wis. Wis ayo cepet.